Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah nafa'ana bi filmi fi tarin amin. Wa yaqulu al-faqir niku nggih. Ahsana yaqulu ngendika. Al-faqir sapa wong kang fakir maring rahmate Allah. Ahsana ilai al-qadir. Ahsana muga-muga gawe bagus ilai maring al-faqir. Hah? Oh, wa amma bayanu fadlil ayat. Oh, niku. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amma bayanu fadlil ayat. Lan anapun utawi keterangane utamane iki ayat, ala dimati kang agung ming ming haisil maquli sange sekirane perkara kang diangen-angen. Fa'la mongko iku ngerti sira. Eh ana zikra ing satemene zikir wal ilma lan ngilmu fadluhuma. Nah, iku utawi utamane dzikir wal ilmu yat ba'u iku nganut apa dzikir mau andi mau fadlahuma ngono yat ba'u iku nganut apa fadlahuma al madzkura ing perkara kang den tutur wal ma'lum lan perkara kang den kaweng kawaruhi wa kula makana lan ing dalem semangsane ana al madzkur apa perkara kang den dzikiri adoma iku agung wal maklum lan perkara kang den kaweruhi asyrafa iku luweh mulya ya kana mongko ana adzikru apa dzikir andoma iku luweh agung wal ilmu lan ngilmu asyrafa iku ya luweh mul dadi karek keterangane iki gedhe ndi antarane dzikir kalian apa jenane ngaji utawa ngil ngaweruhi keterangane niku. Wala mazkura lan ora ana perkara kang den tutur andoma kang luwih gedhe min rabbil izzati daripada pangerane zat sing maha mul pangerane kemuliaan. Wala ma'lumun asyrafu wa mala ma'lumalan ora ana perkara kang den kaweruh iku maujud asyrafa ingkang luwih mulya minhu daripada ilmu. Fa ina ayatul kursi monggo satu ayat kursi kana dikono wat kursi zakiron iku zikir lahu marang Gusti wa ilman lan ngawaruhi bi kelawan Gusti. Jadi sampean kalih kula maca ayat kursi niku hikmahe loro. Siji hikmah zikir zikir marang Allahu la ilaha illa huwa al hayyul qayyum. Juga berfaedah untuk mengetahui mempelajari tentang Allah. La ta'khuduhu sinatu wala naum. Lho nek Gusti Allah ki ora turu, orang ngantuk. Lahu ma wis samawati wa ma fil ard. Allah itu menguasai langit bumi so isinya. Nah, jadi ganjaranane loro. Nek ana wong wiridan ayat yo ganjaran dikir maring Allah uga ganjaran ngawerui Gusti. Fali hadza mongko krana arah iki mau di mau di mau dzakiron lahu ilman bihi kanat ana ayat kursi ku azhamalu agung wa asyrafal mulya min sairil ayat daripada piro-piro ay mulane mengalahkan ayat-ayat yang lain karena satu ayat menerangkan dua. Kita mempelajari ayat kursi tapi kita mendapat dua pahala, satu dikir maring Allah, dua mempelajari tentang Allah. Ngono. Kaja keterangan fi tafsir Qudsi yang dalam tafsir kitab Al-Qudsi. Li ayatul kursi maring ayat kursi. Paman mangote sawang edawa maiku nglanggengake sapa wong. Ana wong langgengke ala kirati ayat fil kursi. Ing atase maca ayat kursi biadati kalimat ya. Kelawan hitungane pira-pira kalimat ayat kursi. Au biadati huruf ya. Ana kelawan di mau bi ajadi huruf ya
utawa kelawan itungane pira-pira huruf ayat kursi kula yamin dalam saben dino adat mongko bali tilka sifat apa mengkono-mengkono sifat al asrofiyatu kang bangsa mulya ala qoriyah ing atase wong kang maca ayat kur kembali kepada kita waya kunu mongko ana sapa wong biya sebab ayat kursi musyarafan iku dimulyakake wa mukaroman tegese ya dimulyano untuk mau wa mu'azzazan lan den mulyano inda Allah ing dalem munggo Allah wa inda nas lan ing dalem munggo para menung dadi kita ngamalaken hitungane ayat lan kalimah ping 50 niku nggih dimulyakake ing dalloh ngersane Allah wa ing dannas ora ngerti artine ora apa-apa ngono tak kok ngerti napa Kang wis dzikir marang Gusti tak kok ngono iki mbok ora tayang lho iki kan nerangake Gusti Allah to iki nerangake kursine Gusti lho ayat kursi ya kur sik kok global wae wong iki nerangake kursine Gusti Allah kekuasaane Allah meliputi langit bumi seisinya ini Gusti Allah di kursi ya sepira gerdine lho kursine Gusti Allah langit bumi dilebokno iki kamot ya langit bumi dilebokke kursine Allah ibarat orang yang sedang halakoh kok halakoh di dalam suatu gedung atau suatu vela itu ibaratnya kursine Allah orang yang berada di dalamnya itu ibarat dunia sei langit sei lho sepira Gusti Allah lho aja mbakas Gusti Allah jadi kafir suwe-suwe sampean sing tak ngilmune ngono wae aja diterusno engko malah dadi ra percaya karo Gusti Allah kok sampean terus Gusti Allah sepira gedene manggonene ngendi apa ya amot iku malah gitu dong lho kursine semono lho Gusti Allah sepira kan ngoten to nganggo akal wong aku semene iki kursiku semene kok gitu monggo lho niki ya Allah mulanya jadi bakas jeru-jeru tauhid nggih saged saged sing penting aja pas khet paham nggih pas khet aja niat maca Quran niate zid saged Allahu la ilaha illallah qayyum lah bengi-bengi lewat kuburan peteng-peteng maca ayat ngono nggih sing penting ana ning aja ning WC nggih pas ngising maca ayat kursi lah paham nggih? Ngono. Pas pipis, pas ngising, pas nguyuh aja ora kena, nggih nggih. Apike sesuci. Nggih, mboten apa. Saged. Bar nguyuh. Nggih, kleren maca ayat kursi. Iya. Di mana saja, paham nggih? Nggih. Dibaca di mana saja. Boleh. Sing penting aja pas ning WC, aja pas ngising, aja pas ngoy. Dan iku sebab kulit batin banget. Boten sengaja maca tapi anu piapa yo pripun. Yo malah apik niku. Terus bismillah kan anu ustra be banget apa bismillah. Nah. Terus balu susu misalnya. Nggih. Itu pripun. Pripune pripun maksude? Oh. Ya ora apa-apa wong ora ngerti. Wong lali iki ora duwe hukum. Nggih. Nggih. Nak ning ngati meskipun ning WC ora apa. Sing penting aja dicapno nggih atine. Ngono li anal qari'a qur'an sak temene wong kang maca biya kelawan ayat kursi yuk ndomu iku diagungke kono sapa al-qari' wa yusrafu lan dimulyakake apa al-qari' wa yuhdalu lan den
mulai ake to diutama ake kono sama alkore alal ghair yang ngatasi wong li wong semua maca ayat kursi dimulyakno diagungno dihormati ngono diutamakno mengalahkan orang lain niku segenju atur ayat kursi kula niku nate duwe kanca gitu kanca niku kerja ten mebel ya niku kiyambake niku diancam mergo rencange kula niku wonge jujur bare diancam sowan gone kiai niku kula kiai kula diancam tiang rencang sak kerja jeng dipejai wis maca ayat kursi minimal selikur setiap mangkat kerja ora suwe niku telung dino malah njaluk ngapura aku juk ngapurane yo Kang aku iso wedi karo sampean sampean kuwi ndi apa ora ndi apa-apa wong Islam kuwi yo ndung lho ngono tak maca ayat kursi ping selik saben mangkat ker oh sing ngancam malah wonge wedi yo ngono niku nggih malah ono meneh kanca yai kula diancam majeng dipejai ora sah wedi wong santri kok wedi mati lha nggih lha terus pripun mau ayat kursi ora sah wedi lho ngono ndang nggih terus wonge malah tunduk dadine lha niku wis kenyataan kathah ini ayat kur ayat kursi sing penting istiqom syukur hitungannya kayak perang bet ya. Telung atus telul wampun ini wis orang sing ngalah kene iku nggih. Sedina sawang. Faman mangko ta sawange lho niki Pak Tando nggih. Istagola iku ketunggul, ngertos bahasa ketunggul, Pak. Sibuk sapa wong? Bis di mau? Bisa idi kelawan sayid, bendoro atau pimpinan. Yo fayakunu di mau? Faman sanggola bisaid fayakunu saidan kada fil khawas. Iku ketunggal sapa wong bisaid kelawan bendoro cara saiki ya nggone majikan utawa nggone bupati utawa nggone dia itu nggone bos ngawula. Asalane dadi karyawan. Fayakunu mongko ana sapa wong iku saidan bakal dadi bendor. Ngawula bupati dadi bupati. Ngono. Mergo ngamalke ayat ngawula presiden dadi presiden mergo wiridane ayat wingi kula aturaken kalih panjenengan to almaghfurullah walinipun Gusti Allah niku ditawari kon dadi MPR wah kula mboten kula kepengin nglakokake ayat kursi aku ora kepengin arep linggih kur ngono kiye yen sing model ngono barang niku nggih sampean kok digawe tawari kon dadi MPR rasa bayar wah tingkrik ngono kursi kosong kok gitu ora ana wis digolek sampe nggubak duit pirang lha iki karek mate tingkrik ora gel ya ngono sing ngono aku ora kepengin linggih kursi ning aku arep jalanake ayat kursi ya ngono ngono dadi wong sing sibuk ning gone majikan gone bos utawa ten gene pemerintahan sing gedhe ki ambake dadi karyawan atau dadi ajudan kok mengamalkan ayat kursi maka dia akan ngono wonten sejarah malih niku wonten tiyang niku dihukum oleh pemerintahan sang raja dia harus dibunuh tapi ndelalah dihukum mati dikai nganggo pusaka apa wae ora konjat kabeh ngono terus akhir arjak ning segara arep dijegurke ning segara. Ngono. Lho kowe iki ditamani pusaka apa wae kok ora kena. Ora ana sing mumpan, ora ana sing pas. Kowe ndi amalan apa? Oh nggih, kula nggadhi amalan ayat kursi. Wis ngene wae, kowe tak bebaske ning aku jayahno. Kok ampuh temen. Ya ngono. Akhire rajane njaluk ijayah wong sing arep dihukum mat, akhire dibebasno. Niku nggih. Dibebasno ora sida. Sadis tegang nomor 6 namanya ayat kursi darwatu ayil Quran iku puncae pira-pira ayat Quran jadi puncae ayat Quran yaitu ayat kur
puncak itu paling dhuwur. Nah, ibarat gunung kuwi ning pun. Nah, lima krono barang dukira kang ditutur apa mah? Fi khosaisil qudsi. Ing dalam pira-pira khosaisil qudsi. Innali kuli sya'in saat meniku tetap ke disaben-saben suci darwatan apa puncak wa darwatu ayil Quran utai puncak pira-pira ayat Quran ayatul kursi ke ayat kur. Jadi semua sesuatu itu ada puncaknya. Puncaknya ayat Quran adalah ayat hei faman te sowongi dalam iku nglanggenge sapa wong laki rati ing ngatasé maca ayat kursi biadati kalimat ya kelan hitungane pira-pira kalimat ayat kursi au biadada huruf ya to kelawan hitungane pira-pira huruf kursi huruf ayat kursi adat mongko bali til karutbah apa mongko ngono pangkat al aliyatu kang luhur mangka pangkat yang sangat tinggi itu akan kembali ila qoriha maring wong sing maca ayat kursi fayakunu mongko ono ayat kursi se fayakunu mongko ono sapa wong wong sing ngamal ayat kursi padha kaya hitungane kalimae lan hurufe ayat darwatarijal iku puncake wong lanang wan nisa lan we dua indah selambung kalamul khosoes apa dawuh pira-pira kekhususan niku nggih niki hikmahe wong amalke ayat kur ngono aku biyen ngene ati ku jayah durung kula almaghfurlah Mbah Hamid Mbah Jawari Umar koe arep kok pengin haji iki sedina sewengi maca ping 1000 ayat engko tak haji ngono nyatane ya temenan iki to sedina sewengi ping 1000 kepengin lo haji lho jaman biyen je Joko ora ndi duit nek ora kei duit wong tuane ora iso mah lho kepengin haji wiridan ayat kursi lho niku suwe dadi mandi aja nembe seminggu rung kabul terus ler ha wingi ning sikamkan ngoten to sarah sikam ya kita itu kalau sudah ada rambu-rambu akan kemandian atau sudah ketinggal kelihatan itu jangan berhenti. Maka di dalam hatif, di dalam hati kita akan berbicara, jangan berhenti, awas sebentar lagi akan kabul. Ngono, niku nggih. Ini kita. Maka kalau sudah sukses ya jangan ler. Jangan leren. Kadang-kadang kan ngono, urung sukses leren apa meneh wis sok. Terus mawon, mangke dadi waline kapecat mangke. Lho ngono niku nggih. Nah, insyaallah. Niki kehebatan ayat kur nglakokke ayat kursi aja mung nglenggahi golek kur kursi. Nek wis kelinggihan kursine ayate lal. Merga wis oleh ayat. Ngono, mulane ya nglakokno ayat kursi. Aja mung kepengin golek linggih kur. Iki jimat sing ampuh sekti mandra guna niku ning Qur'ane kita nggih lau anna hadzal Qur'an napa ala jabalin la ra'aitu khasyi'an mutasaddian min khasyatil oh ngono templeke ning gunung jugruk segara as ngono niku nggih. Dan muka-muka kulan jenis sedaya saged istiqomah ngamalakan ayat kur jaminan yang paling hebat tidak akan mati hatta yaro makanah sehingga mati besok wisruh panggonan ning suwar go amin Allahumma ya rabbal oke oke oh ngatan bebas karena wis kadung apal wa ilah hukum ya diwaca wa ilah nah, langsung diwaca Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum mangi mbok kaget lha gitu aliran anyar meneh iki paham nggih lha nek sampean amalan khusus ya langsung Allahu la ilaha illa huwal hayyul mulane ana wong sing nafsiri takon niki ayat kursi murni apa ayat kursi sing ora murni lho ngono malah ini jare sing murni ya Allahu la ilaha illa huwal hayyul ayat kursi sing ora murni tambahi wa ilahukum ilahu wa
La ilaha illahu warrahmanur. Wala niku ndek sedulur wonge lucu. Mosok ora iso basa Arab. Allahu la ilaha illallah hayyul qayyum. Iku kan basa Arab. Lucu niku nggih. Mohon muga-muga saged ngamalkan istiqom keturunan kita sedaya mulya dimulyakaken ngersane Allah, dimulyakaken ngersanipun para menung, selamat dunia, selamat akhirat. Amin. Allahumma alhamdulillahil qabul barakatil fadhiha. Assalamualaikum. Ya nasallu. Wa alhamdulillah.